toko listrik halo. Nggih, keduman snack jajan. Enggak keduman. Ya Allah. Yo ngapunten menawi Bu Kepala Desa Balerejo ndamel snack nganti 12.750. Yo gene dados kepala desa enggak balik modal. Terus dalam nyuwun pangapunten mewakili Ibu Kepala Desa Balerejo, mbok pilih panjang rambut wonten mriki mboten keduman snack jajan, Pak insyaallah tetep rezekine sing barokah. Dalem. Mboten napa-napa nggih matur nuwun Pak Sarmin. Atas pengertiannya. Ngendikane Pak Sarmin mboten keduman snack gak napa-napa. Alhamdulillah. Walaupun gak keduman snack jajan tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kalau Pak Bupati adalah genteng, maka masyarakat adalah tiangnya. Tak ulang. Kalau Pak Bupati adalah genteng, maka masyarakat Madiun adalah tiangnya. Onten apa meleh? Oh, kula ken madhep kengking barangan. Oh ya Allah. Mas mriki pinarak sebelah pojok mriki Mas. Oh nggih, jebule niki mas-mase nutupi merong sing mumpuni. Sampai kengking kepemriksane merong sing mumpuni. Ya wis pun cetha niki merong sing kula. Nggih niki nek pun cetha merong sing kula, Pak Bupati nggih sampai mboten kersa sambutan karena fokus badhe pengawasan. Niki nun sewu ngawase mau yang sebentar apa yang lama? Jenengan nyuwun lama anu melu bayari apa ora? Melu ron. Subhanallah, dados niki judule kula Kiai Urunan. Sakeh banget, muga-muga sing barokahi Allahumma. Kalau Pak Bupati adalah genteng, maka masyarakat Madiun adalah tiangnya. Genteng ngendikan karo tiang. Tiang cara mriki napa nggih? Tiang. Watch. Cagak. Genteng ngendikan karo cagak. Gak cagak. Tak wae ngerti. Enak ya sampean dadi cagak manggone ning ngisor. Ana udan ra udanan. Ana panas ora kepanasan. Iki aku lek dadi genteng ana udan-udanan dhisik, ana panas kepanasan dhisik. Kok iki genteng sampai bocor diogrok saka ngandhap. Iki resikone aku dadi genteng. Awakmu enak dadi saka ning ngisor ora kudanan, ora kepanasan. Lah aku genteng iki ana udan-udanan dhisik, ana panas kepanasan dhisik. Akhirnya cagak jawab, Teng genteng. Nek ngendikan ya karo dipikir. Ya panci leres teng genteng. Aku dadi cagak dadi saka ning ngisor ya ora kudanan ora kepanasan. Ning semasa aku ora kudanan ora kepanasan, tapi kan sampean iso manggon ning dhuwur, aku sing milih sampean. Pak Bupati nderek keprok. Maka ternyata dados pemimpin niku tanggung jawabnya ageng. Jangankan dados bupati, dados kepala desa, dados lurah, tanggung jawabnya gede. Ana dalan bosok sing disalahke lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahno lurahe. Ana lahir stunting sing disalahno lurahe. No bocah putus sekolah sing disalahno lurahe. Nanti iki ngono rondo babaran. Sing tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digawa yang rumah sakit. Dados pemimpin iku tanggung jawab ageng. Maka silakan milih pemimpin ingkang betul-betul punya dasar agama ingkang mumpuni. Nek sanes mumpuni sing niki, nek niki santri. Milih seorang pemimpin yang punya dasar agama ingkang kuat.
pramila kedah bersyukur kebon sari niki melahirkan banyak wanita-wanita berdikari, melahirkan santri-santri ingkang sukses. Tepuk tangan sepindah meleh. Sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Amin Allahumma. Amin. Menawi panjenengan mriksani punggawa-punggawa kita ingkang saweg lungguh wonten ing kene kursi, berarti kula panjenengan saged medhik hikmah. Napa hikmahipun? Ternyata berkah Kyai kagungan pangkat rawuh telat luweh ning ngarep. Berkah ngilmu, berkah berkah pangkat, berkah ning sing dados masyarakat Kebon Sari nggih enggak usah cilik ngati. Mergo Kanjeng Nabi ngendikaaken teng kene kitab I'anatul Thalibin juz 2. Bilih Kanjeng Nabi ngendika afdhalul mukasabi az-zura'atu. Utama-utamane penggawean adalah seorang petani. Petani Bu, kathah mriki petani. Kula mangke niku adu-adu saka Cilacap tekan kene kon mangan anu apa jenenge ales Bu ya. Ales Bu. Dalam-dalam puding. Mriki wonten puding. Aku nggak percaya deh. Soalnya mereka nggak ana puding, ontene telo. Puding. Dalam meski bosok planet Mars aku kurang ngerti aku. Salu ala Nabi Muhammad. Sing dados petani nggak usah cilik ngati, sebab ternyata oke, Bu Lurah sebelah mereka nggih Bu Lurah anu masalah lurah mangke. Dan niki kula tak bahas kangge mukadimahnya rumiyin. Afdhalul mukasabi az-zura'atu, utama-utamane penggawean adalah seorang petani. Yang kedua, seorang pedagang. Yang ketiga, seorang ahli profesi. Dan yang keempat, dasi tanggene I'anatul Thalibin, justru pegawaian sing paling akhir nomor sekawan adalah pejabat pemerintah, pelayan pemerintah nomor 4. Petani nomor 1, lurah nomor 4, petani nomor 1, bupati nomor ini pokok petani adalah penggawean sing paling utama. Padahal Kanjeng Nabi adalah seorang pedagang. Berarti Kanjeng Nabi tidak ndumehno anggenipun dados seorang pedagang. Niki dicontoh lan ditiru kali Pak Bupati. Beliau enggak ndumehaken menjadi seorang bupati. Ipun paringi wekdal kangge pidato sambutan namung assalamualaikum nyapa panjenengan langsung mandap malih. Masya Allah. Kita tepuk tangan malih dong. Padahal Kanjeng Nabi seorang pedagang, tapi Kanjeng Nabi gak ngendikan bahwa ternyata sing gawean paling utama niku nomor setunggal pedagang. Boten. Karena Kanjeng Nabi walaupun seorang pedagang, Kanjeng Nabi berniat dalam rangka mendistribusikan hasil dari pertanian. Mula sautama-utamane penggawean adalah seorang petani. Kenapa kok seorang petani? Karena sak nandur-nandure petani dadosaken sedekah. Ulang-ulang, sak nandur-nandure petani marake sedekah. Nandur pari kok dipangan manuk, berarti petani sedekah karo manuk. Nandur talas kok dipangan tikus, berarti petani sedekah karo. Nandur pantung kok keserang mereng, berarti petani sedekah karo. Sak nandur-nandure petani ternyata marake sedekah. Nanging sak keren-kerene seorang petani nggak ada anak-anak zaman sekarang ini cita-citanya kepingin jadi petani, nggak ada. Kenapa? Oh ya, tepuk tangan mulai
nggak apa-apa Bu Lurah. Karena Bu Lurah pun ternyata berawal menjadi seorang wira swasta dan ternyata beliau Bu Lurah pun santrine kathah, muridé kathah, putrane nggih kathah, sedaya ken sami usaha tenggene pertanian. Mula Bu Lurah seneng banget, wah cocok nih. Amplope durung tak tampani soalnya. Sak nandur-nandure petani dados saudara. Nanging sak keren-kerene seorang petani gak ada anak-anak zaman sekarang cita-citanya kepingin jadi seorang petani, karena anak zaman sekarang ini tahunya dan hanya mengerti kepingine nyambut gawe gak ngetokke keringet, lungguh ungkang-ungkang ning kursi ning uli gaji. Hari zaman saniki youtuber sing ceramah cangkemku. Loh, nek karo awake dhewe ngucap cangkem niku gak kasar Bu. Ini namanya justru muqtadul hal. Tak ulang. Muqtadul hal. Ya aja dipoto ngono Bu. Nek lagi mangan kok dipoto. Mengko terus ya sabar jare mumpuni ngeplok mik ngono kuwi. Kalau ada Nabi Muhammad. Nek kula maring awake kula dhewe ngucap cangkem niku enggak kasar. Karena basa niku kan wonten ngoko, krama, njur krama inggil. Ngaten to Bu? Tabloid tahun 90 menyatakan bahwa basa Jawa yang masih baik dan benar sampai abad tahun 21 menika ternyata yang masih basa Jawa sae dipegang oleh dua organisasi. Yang pertama bahasa keraton dan yang kedua bahasa pondok pesantren. Keraton dari keluarga ningrat, bosone alus maklum. Tapi kalau kita masyarakat awam, basa Jawa ingkang tesih sae lan leres menika masih dipegang oleh pondok pesantren, sebab santri nek ngasai kitab, ngasai iki cara mriki napa nggih? Maknani. Nek cara Jawa Tengah diwastani ngasai. Ngasai niku pancen ngagem pungkal. Tapi nek santri ngasai niku ya maknane kitab dene otake biasa ben gak kedul. Dados cara tenggenan kula Jawa Tengah nek santri ngasai maknane kitab niku tesih ngagem basa utawi iki iku. Mula santri pondok pesantren salaf masih sangat-sangat menjaga basa Jawa ingkang baik dan benar. Lho nek kula karo awake dhewe ngucap cangkem kuwi gak kasar. Contoh, raine kula gak kasar, sing kasar ki raimu. Loh. Niki kan contoh, bau penting ngucap kula teng ajeng contoh. Nek kula teng awake dhewe raine kula, tapi nek kula basa kali jenengan harus nyapar pasuryane panjenengan. Ngaten to Bu? Karo awakku dhewe mataku gak kasar. Ting kasar ki matamu. Contoh. Mula santri niku bisa pirsa muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh, kula dipun paringi panggung kali Bu Kepala Desa. Sampai wis teng panggung kok dikeki kursi sofa, kayune kajeng cati. Sofane empuk dijagongi. Ya iso dijagongi mboten? Dilungguhi. Cara mriki dilungguhi napa? Dilenggahi. Kayune kayu jati. Sofane enak dijagongi. Ketika kula lenggah teng mriki mestine yo nyaman. Nek ngajine nyaman, ngajine enak, berarti ngajine suwi. Politik nih. Mula ora tak lenggahi Bu. Politik soalnya ngerti aku model ibu kepala desa. Nanging saenak-enake kursi sofa dilenggahi, giliran kewan cacing sengken lungguh ting kursi sofa. Kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Nah,
karena enggak muktadul hal. Ya dudu panggonane meja niki. Meja sak alit ngeten niki Bu. Kok ana wedane, ana unjukane, ya memang pun muktadul hal. Meja niku dipun cipta, dipun damel kagem ndokok wedang lan daharan. Nah nika Pak Bupati kan mundute saka meja. Monggo diterasaken Pak Bupati. Wonten Pak Bupati, lanjut kamu mboten napa Pak Bupati? Karena taruh ki mumpuni. Ngapunten nggih Pak Bupati, aku jadi nggak enak kersane rencangi Pak Bupati ngunjuk kopi. Dados niki kali disolawati rumiyin. Ben mboten kisinan nemen-nemen. Enggak lanjut mawon Pak Bupati kok mboten sios monggo disiasaken mawon. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. Walilandah Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khairu siddiqi siddiqi sayyidil khulafa. Narju min fadlil maula an'im lana bi shifa. Maulaya salli ala habibikal Mustafa. Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba.
Sallu ala Nabi Muhammad. Niki sengaja mau sholawate ra didangu karena kersane Pak Bupati menikmati ngunjuk kopi kalian polo pendem, karena beliau Pak Bupati sudah menganjurkan kepada masyarakat wonten ing Kabupaten Madiun tanggene kegiatan-kegiatan acara supados rupanya adalah polo pendem dados kenyicipi talese Kebon Sari. Tepuk tangan dulu. Bulurah batin salah ngundang kiai sing diundang kemenyek dan saya nggih bulurah menghilang iki masa weteng wingking non saya nggih Pak Sugeng menika Pak Sugeng teng pojokan beliau adalah suami dari Ibu Tri ya, Tri Susilo ya Allah karena syarat ngamplop malah kelalen. Mereka Bapak Sugeng, alhamdulillah menizin Pak Bupati Forkontinsa. Mereka Bapak Sugeng, beliau adalah seorang bapak yang begitu luar biasa karena mampu mendidik sang istri menjadi ibu rumah tangga plus pemimpin wonten ing tlatah Balerejo. Tepuk tangan sepilah malih luar biasa. Beliau kula suwun Pak Sugeng jangan sampai berkecil hati. Walaupun sing dados kepala desa adalah Ibu Tri Susilo, tetap panjenengan adalah keramat gandul. Iku lho diundang mriki tenan ngaji kok diguyu karo jenengan. Tak ulang. Boten namung Pak Sugeng, boten namung Pak Bupati, Pak Camat, Kapolsek Pandaramin, boten namung Mbah Yai. Seorang kepala rumah tangga adalah keramat gandul. Bukan gandul keramat. Keramat gandul, keramatnya seorang suami kanggo gandulan istrinya dunya sampai akhirate. Ini tepuk tangan meneh gak apa-apa ya Allah, delo-delo keprok iki kaya lagi nglepeki dara. Seorang suami keluar dari rumah maka harus rijalun kamilun. Wong lanang sing ganteng, berkarisma, berwibawa, ganteng. Kalau keluar rumah rijalun kamilun menjadi seorang laki-laki yang tegas, disiplin, tapi kalau di dalam rumah sendiri katislim. Napa niku katislim? Seperti anak kecil yang bermanja dengan ibunya ngono. Jadi kalau seorang suami istri di rumah ngobrol guyonan ngarah sak jam kuwi ganjarane kaya dene salat sunnah 1000 rakaat. Salat 1000 rakaat lempoh dengkule Bu. Nanging nyatane suami istri guyonan teng dalem ngarah sak jam kuwi ganjarane luwih salat sunnah 1000 rakaat kuwi Pak. Istri sendiri jangan dianggurin. Dijak ngobrol. Aja ngobrole karo bakul kopi. Tapi di rumah pada galak sama istri sendiri. Ganteng-gantengnya Pak Kapolsek nih kok mawar satu kompol. Komandan polisi. Nunggu mau ganteng banget Pak polisi. Sampai Pak Kapolsek nih kok mohon izin ya Pak Kapolsek. Dulu kakak saya itu ngalon poluan Pak. Sudah nyalon dan sudah daftar di Akademi Kepolisian dan hampir diterima dados poluan. Tapi ternyata kiai-kiai kami dan guru-guru kami melarang kakak saya menjadi poluan karena kakak saya laki-laki. Akhirnya saya nggak putus asa Pak, walaupun kakak saya nggak bisa jadi poluan, saya Pak yang nyalon poluan. Tapi bareng mlebet teng Akademi Kepolisian langsung ditolak Pak. Yang pertama dhuwure nggak nyandak. Yang kedua untu saya pating serongok Pak. Nggak masuk udah dados polisi. Hingga akhirnya saya itu orangnya nggak putus asa. Iya caranya aku dados keluarga dari polisi. Akhirnya aku langsung ngebet banting setir kepingin jadi bayangkariwa istri polisi. Wingi pas ngebet banget aku kepingin jadi bojo polisi Bu. Sampai kula ngapal ke sumpah polisi, begini sumpah polisi. Tri Brata
Kami polisi Indonesia, satu, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Dua, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga, anu ampun pantes kok dados bayangkari ya Pak. Tenang saja Pak Daramil, jangankan Tri Bratawa, Sabta Marga kula nggih hafal. Mangkene iki Pak Bupati mohon izin saderenge Pak Bupati rawuh wonten mriki sedaya banser niku diajak yel-yel kali Pak Daramil. Embangnya begini, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah, ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa, akulah berjuang. Lagu aslinya begitu, betul benar Ramil. Jangan keprok dulu, ini belum selesai Pak Camat. Pak Daramil saking senengnya manggut-manggut sambil bilang Sabta Marga. Satu, kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, ingin tahu lanjutnya Pak Daramil? Undang saya di markas Anda. Pengen pirsai ngundang dewe kok modal sadoana Nabi Muhammad. Tapi sak ganteng-gantengnya Pak Bupati, sak ganteng-gantengnya Pak Camat, Kapolsek, Pak Daramil mohon izin, beliau abdi negara masih kalah titelnya sama Banser. Kenapa kalah titelnya? Pak Bupati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil abdi negara, kepala desa apa meneh? Abdi niku masih mengharapkan gaji. Apa mulai kepala desa orang mau gaji sak bengkok-bengkok sekalian. Tapi kalau Banser bukan titelnya Abdi, tapi titelnya Banser TNI Angkatan Langit. Kalau di tentara kan ada TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara. Banser itu TNI Angkatan Langit. Kenapa Angkatan Langit? Karena berkhidmat. Itu titel paling tinggi, berkhidmat. Kalau sudah berkhidmat nggak ngarep-ngarepkan bayaran, apa malah gajian kadang-kadang naik pengajian rokok ya orang metu blas. Ditepuk tangan dulu dong buat Banser. Sampai meleyok tiku kan Bansernya meleyok. Ngopi soalnya Pak. Terbanon sangat alhamdulillah. Niki sampai mau saya jam pinten Pak? Sekapan jam pinten? Jam 1. Ulok minggah setengah sedoso. Mandapnya jam 1 tunggal. Berarti ngajine 3 jam setengah. Ya Allah. Kok mangas-mangas kiai meriki sampai 3 jam setengah? Kedak tak golek pembelaan sih. Anu ngapunten Pak Kiai non sewu Kiai. Dalam atus pembelaan Kiai niki. Tolong saya dibelani niki Pak Kiai. Apakah di Kecamatan Kebonsari wonten tlatah Balerejo, wonten mubalighah ceramah sampai 3 jam setengah wonten Kiai? Lho aja dadi tukang kompor sampean. Mbah Kiai nembe senyum mawon pun jujur. Pak Bupati, saya dibelani tolong Pak Bupati. Apakah di Kabupaten Madiun ada kiai ceramah sampai 3 jam setengah? Wonten Pak Bupati. Subhanallah. Senyumnya Pak Bupati mencurigakan nih. Soalnya senyumnya Pak Bupati niki senyum ngiloni wargane niki. Wonten Pak Bupati. Oh kados niku. Oh nganten niku. Malah 12 jam ngendikane Pak Bupati. Soalnya ngeten Pak Bupati menawi badhe ngendikan boten nonton kuantos sesu gak dipilih meneh.
dijawab wonten lho ketara ngapusi mumpuni. Dados ting Kabupaten Madiun wonten Kiai selama 3 jam setengah. Wonten. Kiai sinten niku? Sinten? Nyong. Mumpuni. Selama 3 jam setengah. Ngundang apa ngontrak sampeanku lho kok ngaji 3 jam setengah. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Muqtadul hal meja lagi bahas meja nih Pak Bupati Pak Buki kok ditekei dokoi wedang niki karena memang sudah semestinya yo saged mawon niki wedang tepung dekek ngandap. Tapi mestinya nggak ketok, gampang kesepar, njur tumplek malah sia-sia. Mula kenapa namanya meja, gitu kok daharan, gitu kok medang. Niki sudah muqtadul hal. Tonton meleh ingkang muqtadul hal. Teng Cilacap, genan kula Jawa Tengah, ada satu ungkapan. Kalau ngelenggahi bantal, amoko bokonge Jami kali mriki. Ya Allah, mudenen kok saka Cilacap tekan Madiun. Tapi mudenen tenanan Pak. Nggih. Estu nikulah bahasa para kiai kita. Karena terkadang zaman sengin dipun paringi pirsa muqtadul hal nggak nyambung. Akhirnya antuk ngendikan sesepuh kita nek nglungguhi bantal moko bokonge wudunen. Artinya begini, nun sewu, namanya bantal adalah tempat kangge istirahate mustaka. Lah mustaka niki organ tubuh yang paling terhormat. Saking terhormatnya niki kepala, orang yang paling penting di desa namanya kepala desa. Kepala desa, bukan mudel desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan dengkul sekolah. Lah karena organ tubuh yang paling terhormat niki kepala, sedangkan bantal adalah tempat kangge istirahate kepala, among koyo kudu dihormati wong saking pentingnya niki mustaka. Lah kok nggo lungguh namanya enggak muqtadul hal. Karena enggak muqtadul hal, enggak sesuai dengan penempatannya, maka bokonge wudunen. Artinya niki satu erang-erang dipun paringi pirsa, karena itu bukan semestinya bantal kok kangge lungguh. Contoh meleh, saamban-ambane jilbabe kula yo manggone teng mustaka sirah teng kepala. Tapi saamban-ambane jilbabe kula kok teng Pak Banser nggih sarungan, yo saged mawon, tapi kan enggak muqtadul hal. Lho jilbab kok nggo sarungan, maaf mbok ngantos manuke mabur sak kandang-kandange pisan. Karena enggak muqtadul hal. Contoh meleh nun sewu, seorang tukang tandur, wonten mriki tukang tandur. Seorang tukang tandur ngendikan kali putrane, "Nduk, aja ngundang ibumu iki, mboke. Undangan ki ibumu Kanjeng Bunda Ratu." Kok emang nggak boleh tukang tandur dipanggil bunda? Boleh, hak asasi manusia kok. Setiap orang punya hak sama. Tukang tandur yang ngucap podo-podo metenge kok, podo-podo nggone ngedene kok. Apa dume hanya bupati saja yang istrinya boleh dipanggil bunda? Apa dume hanya camat, lurah, kapolsek saja yang boleh dipanggil bunda istrinya? Boten, punya hak yang sama. Tapi sampai ono tukang macul ngucap kali putane, "Nduk, aja ngundang ayahmu ki bapak. Panggil ayahmu ki Dedi." Papa. Papa godong gede. Apa nggak boleh? Tukang macul dipanggil papa nggak boleh? Boleh, tapi harus muqtadul hal. Kalau seorang tukang macul dipanggil Dedi, tukang tandur kok dipanggil Mamski, minimal mangane spaghetti. Loh kan harus muqtadul hal.
dipanggilnya Dedi kok dipanggilnya Mamski, harusnya Muktadul Hal. Mosok dipanggilnya Dedi kok mangane gaplek. Ya enggak Muktadul Hal, minimal nganter putane teng pondok yo nganggo Pajero. HP-ne sing bodreke 3. Anake lek jajan ya ora model cilung. Jajannya kok cilung, ilok pentolnya gak level. Manggil bapaknya mon Dedi, manggil ibunya mon Mamski, minimal jajan yo hamburger. Kan harus Muktadul Hal, tapi tidak dengan Bu Kepala Desa. Belum ngendikan kali putri semata wayangnya, Dok, ora usah ngundang ibumu ki Bunda, ora usah ngundang ayahmu ki Dedi. Wong padha-padha wong dusun, undang bapak karo ibu mawon lah. Akhirnya putrine Bu Lurah praktek. Pak, Bu, dalem badhe nyuwun pamit. Nyuwun siadah doanipun dalem badhe bibinaos wonten ing Jakarta. Mugi-mugi dalem anggenipun sekolah lan anggenipun sinau kaparingan barokah hasil maksud lan kula saged estu-estu ngangkat derajatipun panjenengan anggenipun dados tiyang sepuh kula. Dipirengaken adem napa mboten? Adem, wong tukang macul basane halus dijogo yo adem. Pak, Bu, lo badhe sinau wonten ing pondok pesantren Anoki Ageng Watu. Watu, Ki Ageng Selo. Kablasen. Pak, Bu, dalem badhe sinau tenggene Ki Ageng Selo. Nyuwun tambahin barokah, mugi-mugi dalam anggenipun ngaos nggih saged ilmune manfaat. Dipirengaken adem mboten, Bu? Adem. Mula niki lah kene napa Ibu Kepala Desa ngontenaken pengajian semeriah ini. Niki nek mung arep-arep gaji dados kepala desa, gak masuk akal niki, Bu. Ngundang mumpuni iki nanggap mumpuni modale kathah. Lho, hitungan bareng-bareng. Panggunge duit, background-e duit, lampu soklene duit, sound sisteme, layar tancepe, shoppingane, rebanane, tarupe, mumpuni. Ake dhewe mumpuni bagiannya ake dhewe. Tapi tak tahu kali Bu Kepala Desa leres Bu Lurah bagiannya kula kata dhewe. Ya Allah, gak nguman-ngumani. Nggih, jajal menawi kata dek ya jajal nang kotak iteni. Ning karena bagiannya kula akeh dhewe niki grup rebana sudah mengiringi sholawat dan fa insyaallah badhe ngiringi sholawat sampai jam 1 subuh pagi. Lagi panyuwune saking jamaah karena jenengan ngendika ndak mampu saya sawer dulu niki kersane mampu. Sami-sami giliran nopo saweran boleh napani banter. Mohon izin Kiai Pak Bupati Forkompinca Bu Lurah, kula niku seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Anu niki santri nggih? Santri tapi rada tuwa sithik ngono niku. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Alhamdulillah saniki kathah biduan pengagem jilbab. Muga-muga dipun paringi istiqomah. Tapi namanya biduan nun sewu supaya menarik kan kadang-kadang bajunya serono kurang bahan. Kosong di Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolno. Di wudel didokoi celobong udara. Anggo rok mini rok pacet belekan buri jrepet silit buri belekan ngarep jrepet silit ngarep. Wis ngono kuwi numpak motor metata. Kan dadi SMS mat silite meletek separuh. Cara berpakaiannya kalah karo buah ning pasar. Masa niki buah ning pasar kan malah podok lambenan. Betul. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal kelambenan, buah blimbing lambenan. Kula mlebet teng kebon sari, kula weruh ana nangka padha jaketan. Makmur teng kene Balerejo sampai nangka jaketan.
Langgar teng dusun mriki mawon nangka do jaketan ning apa nangkane wong wedok malah ora dibrongsong. Mula kenging napa Bu Kepala Desa ngontenaken pengajian sameriah ini nek mung ngarep-arep gaji ra iso ndang mumpuni Bu. Menawi namung sekedar adol bengkok dereng balik modal. Tapi pun nabung Bu Kepala Desa tahunan. Kenapa kok sampai nabung tahunan hanya untuk mengadakan pengajian ini? Karena Bu Kepala Desa raos syukur luar biasa. Kaperingan putri nembe setunggal. Putri ini pun sak menika sawet teng alung sawet ngaos. Kenapa kok ngontenaken pengajian ini? Bu Kepala Desa pirsa, wong tuwa siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tuwa siji. Dan Bu Lurah sangat-sangat paham. Beliau Bu Lurah pun ngaji tenggene Sulam Taufik, tenggene Sarah Sulam Taufik dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia, wafat sedo, kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nadar. Yang ketiga, pernah sugih tapi dereng tindak haji, maka warisannya belum bisa dibagi. Lembut tapi pedes, tapi dasar dalam mriki ben cetok. Assalamualaikum. Niki teng kitab namanya Sulamut Taufik, tapi niki teng sarai dijelaskan kalau orang tua meninggal dunia kok meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, orang tuanya dulu semasa hidupnya pernah sugih tapi sampai sedone belum tindak haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisan endang enggal dibagi, maka sama halnya ahli warisnya mangan duit riba. Kenapa saya menyampaikan ini? Saya anak panjenengan nggih putra. Anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti nek wong tuane sedo mati ya warisane dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung ora takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan ning dalan plengos-plengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge. Sing kaya napa wonge? Jilbab pireng. Iki kembaranku jilbab pireng kata Bu Sartina. Ngarep dhewe. Ngarani malah jari mumpuni. Papa atur sewu. Karena terkadang ada orang tua meninggal dunia tidak meninggalkan warisan tapi malah meninggalkan utang. Kenapa ada orang tua kok bareng seto ninggal utang? Karena terkadang arep nembung utang karo putrane gak enak mbok diploroki karo mantune. Kok betul? Ono kejadian ta mriki? Diploroki ning anak mantu. Mula bagi seorang ibu babaran nganti ping 12 gak krasa lara. Dalem kaya wis tau. Emang cerita mati kudu nyiciti mati dhisik. Ya masa cerita babaran kudu nyiciti meteng. Ya Allah. Kula niki lagi mbelani sampeyan, Bu. Ora kena dijak kompromi. Bagi seorang ibu disilet nggak krasa lara, tanget kali Bu Kepala Desa. Kali tahu cerita kados niku teng kula. Ibu rumah tangga disilet nggak krasa lara, babaran tarone nyawa nggak krasa lara. Karena menurut seorang ibu yang paling sakit adalah ketika disentak teng anake, dipeloroki teng anake, sakitnya luar biasa. Nek wong tua Bu dipeloroki teng anake, ya Allah, kaya dina kiamat rasane. Gondok-gondok gedene sak kelopo teng telak mriki. Tambah nangis gak metu eluwe. Saking kaget disentak teng putrane, mung kadar dipentah tuku terasi.
Nduk, rono yang warung tuku terasi. Mae direwangi masak ya, Nduk. Iki duwite rono yang warung. Bocah jawab, "Mbek patah, murah." Mau tuku kemiri saya itu. Lompok. Kok ya kan kasih siji. Tak lo dalam pen. Ono arek mriki kados niku. Wonten. Mboten alhamdulillah. Lare-lare mriki insyaallah saleh-salehah kabeh. Mak kaget rasa dina kiamat kok dadi percaya tuku terasi. Patah. Mana? Mak terus jawab, "Ya Allah, ya Rahman. Tuh anakku model ngono tenan ya. Orang rumah sani awakmu nggone dadi anak. Hangang wulan 10 dina. Pating pendusuling sudah weteng. Apa meneh metenge kowe ngidem njaluk macam-macam. Musim rambutan ora njaluk rambutan. Tangan wengi njaluke klopo nom. Isu-isu jajane pentol. Bareng lahir modele kaya kowe ya Allah nek isi pantes telebokno meneh kowe bocah. Apa meneh metenge kowe bulane tuwa turu miring ora kepenak. Tika malumah pegah kemurep ora dadi. Angger wong meteng tuwa turu karo kemurep kasure kudu dibolongi dhisik. Apa kok mikir tekan samono ya ora. Apa meneh pas lagi metenge kowe lahiran babaran taruhane nyawa. Keringet air mata nyampur dadi siji nggone ngeden sekuat tenaga. Malah bapak mulai takon, "Wis metu apa durung?" Metu apa durung, metu apa durung. Metune angel anu ndase gegeden. Wong tuwa nungsang jempalit sirah kanggo sikil-sikil kanggo srameme gegratus keringet banting tulang setengah mati gak ngarep-arep derajat pangkate anak gak ngarep-arep dunyane anak. Mula kenapa tesi tenggene Sarah Sulamut Taufik, kalau ada seorang anak menerima bagian warisan kok hanya sekedar menerima bagian warisan, masalah utang piutang sangkut pautnya orang tua kok gak mau ngurusi, maka walaupun warisannya dapat banyak tapi nggak mungkin berkahi. Mula cari kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Terus ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan, dijelasno ciri-ciri ahli waris sing waras. Ulang bene cetha. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Raja masa niki akeh ahli waris ora waras. Sinten ahli waris ora waras? Mung nampa bagian, tapi ternyata utang piutangnya tiang sepuh gak kerasa nyarutangi, walaupun warisannya dapat banyak. Jangankan sampai 7 turunan, sampai turunan pertama meteng durung lahiran warisannya entek. Kenapa entek? Kanggo dino-dino masangi slot. Oh ibuke yo pirsa slot jenengan. Ya Allah. Saiki wong judi yo gak ketara. Tapi napa saniki judine nganggene online. Nek biyen judine niku kan ketara ning pos kamling karo nyekel kitab Toret ditata digeret. Teplek nyoh kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek yo apal, bunyai yo kudu pinter cerita. Bunyai ora pinter cerita, ora payu. Lah boleh diundang ceramah sedina ping 3. Aja dikeproki isin aku, Bu. Zaman sakniki akeh ahli waris gak waras. Mula ciri-ciri anak soleh-solehah jarene kitab Qatrul Ghais. Pertama, kersa melanjutkan tali silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kersa nyarutangi utang-utang tanggungan yang sepuh. Yang ketiga, kersa
melanjutkan amal soleh orang tuanya. Maka maaf, dengan amat saya bangga menyampaikan, saya wong NU, kita orang Nahdlatul Ulama, kalau baru ditinggal sedo oleh sanak saudara mesti ono kengguri slametan mitung dinten. Leres? Onten matang puluh, betul? Ono nyatus nyewu sampai acara haul adalah dalam rangka birrul walidaini, bagusi tiang sepuh walaupun ba'dal maut. Nikilah ada seorang anak yang betul-betul ingin memuliakan orang tuanya. Mula sampai ono acara mitung dinten matang puluh nyatus ngantos acara haul mbok jere sapa tanggene tawasul boleh kirim donga karo tiyang sepuh ono tangga tepalih ternyata kenetang bahwa almarhumah punya sangkutan janji baik utang duit ataupun hanya sekedar utang lesan. Contoh umpama anu tiyang sepuhipun bupati tesih sugeng ampun boten wonten saya memiliki gambaran. Bukan saya senang di atas penderitaan orang, boten Pak Bupati. Akontrok kula. Lan saya utang legi Pak Nyon Piteran niki nggih gambaran. Gambarane Pak Bupati ternyata bapak ibunipun nggih sampun mari wonten ngarsanipun Allah, muga-muga tansah dipun paringi padang jembar kuburipun. Dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken teng swarganipun Allah. Niki namung nggih contoh. Wonten rencane almarhum bapakipun Pak Bupati derek rawuh teng acara haulipun almarhum bapake Pak Bupati. Pak Bupati niki dipun timbali asmane sinten? Pak Haji Bing napa? Betul Bu Lurah Balirjo. Kok tamatrin sing karo sing arep ngamplop iku kan enggak mungkin nyasar-nyasarno kula. Leres niku Bu Lurah. Pak Bupati kita dipanggil Pak Mbing. Kaji Mbing. Niki Pak Bupati jangan mengira saya kasar nggih wong kula dipun paringi pirsa kali masyarakatipun panjenengan. Niki wonten rencane almarhum bapakipun Pak Haji Mbing rawuh tenggene acara haulipun bapake Pak Haji Mbing. Berarti kan nek rencane Pak almarhum bapake Pak Haji Mbing, berarti kan kali Pak Haji Mbing niku kaya bapak karo anak ngono ya Bu. Niki lagi praktek mawon. Anu, Bing. Niki kula lagi praktek dados rencane almarhum bapake Pak Haji Mbing ngono kuwi Bu. Anu, assalamualaikum Bing. Aku teko rene mergo kula niki nderek acara hol almarhum bapake sampean. Kula nderek ndonga moga-moga almarhum bapak sampean Bing pun paringi swarga karo Gusti Allah, pun paringi padang jembar kubure, pun kampilaken hisabe. Lah kula dugi mriki sapa omah ya Allah, sampai dengkule kenceng, kempole manteng. Mergo kula niki kepengin hormat ya Allah sampai saka omah kula mangkate yo kasih anu kajimbing. Ning mangkate kasih tekan kene tetep keri. Jebale lek keri kuwi mergo aku nganggo kathok angel tenan dinggo. Sebabe nganggo kathok angel dinggo. Lah nganggo kathokan bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung wae. Ning mergo kula repot-repot dugi tenggene daleme jenengan Haji Mbing. Mergo kula kengetan biyen almarhum bapake sampean niku kagungan utang teng kula. Lho, utang napa, Mbah? Dalam anggenipun dados anak sak insyaallah sampun nyarutangi sangkut paute almarhum bapake kula. Dudu utang duit kajimbing.
masalah duit malah insaro sampai wis dados kiai sukses pengusaha barang ketua partai barangan aku yo ngerti ning janjine bapak sampean iki berupa utang lesan biyen rikala sugeng dari kepingin maringi sarung teng kula lha kok aja nyepelekno walaupun hanya sekedar janji ucapan badhe maringi sarung Bu. Niki tanggene kitab I'anatul Thalibin kita ditegur dan diingatkan bahwa kita meninggal, kita mati gak bawa sepeser pun harta. Bahkan justru kita dianjurkan mati dibungkusnya pakai kain kafan yang paling murah harganya, sing paling cepet remuke. Tapi ternyata non sewuta masyarakat, maaf, kadang ono mayit wis diiringke ngulon. Kulon sebelah pundi? Mas sebelah mriko. Berarti lor sebelah pundi? Mas sebelah mriko. Ya Allah, ibuke sebab lagi sibuk nyekeli HP. Aku takon, lor sebelah pundi? Astola ra gelem ngacung, Bu. Lor sebelah pundi? Jawabe mau ngene iki tok. Modelnya Yai Medin ki warna-warna sangat. Kulon sebelah pundi? Gak ngaji mas kalian ngene iki tok. Untung aku ngerti bahasa isyarat. Nek ngene berarti teng mriko. Oke. Niki teng I'anatul Thalibin. Ana mayit wis diiringke ngulon. Ngulon berarti mriko nggih leres. Diiringke ngulon. Mustakane kan teng lor. Nggih to? Bareng wis diiringke ngulon mustakane teng lor, saderenge diuruk lemah, saderenge diuruk siti, kan dipun tutupi bambu utawi papan. Sami kali mriki. Tanggenan kula papan utawi bambu ingkang kangge nutupi mayit ki mau dipun wastani dangkak. Cara piyai mriki napa? Delep? Blabak. Sekedar nggih kula nggih wonten blabak. Cuma nggih kula nyebute blabak ngaten niku. Ning niki khusus lho Bu. Papan utawi blabak utawi biasane bambu. Pring-pring. Ingkang kangge nutup mayit saderenge diuruk lemah niku cara Cilacap ginang kula diwastani dangkak. Menawi teng daerah Jawa Barat Gen Indramayu Subang mereka diwastani tataban. Teng pondok pesantren sekitar khas Kempek Cirebon ugi tenggene muntet mereka diwastani keteb. Cara Kyai Jogja Jawa daerah istimewa kaya Yogyakarta teng Kulon Progo mereka dipun wastani dandangaring. Teng daerah Magelang Jawa Tengah dipun wastani gladak. Cara mriki blabak. Leres Kyai. Oh nggih, dados mriki nyebute blabak. Oke. Mayite diringke ngulon, sirahe teng lor, njur ditutup karo blabak. Ngaten nggih, Bu? Ana mayit ditutup blabak jumlahe 13 niku pun full ketutup. Tapi ana kasus mayit ditutup blabak rolas ternyata pun full ketutup sedanten wis siap papan 13 tapi ditutup rolas papan pun full ketutup berarti kan luweh setunggal. Nah luwihan blabak menika sak jatosipun jare kitab I'anatul Thalibin kenderek diangkat saking liang lahat. Seringnya terjadi teng masyarakat luwihan papan blabak ingkang luwih menika disendehno. Disendehno ke cara mriki napa? Sami nggih? Diselehno, disendehno tenggene papan blabak ingkang lintune sampun ketata njur nderek ke kubur. Yo ndak masalah sih, ndak jadi perkara. Cuma khawatirnya I'anatul Thalibin walaupun cuma satu papan blabak dia ternilai ada harganya. Orang ketang rego 5.000 kok nderek ke kubur, khawatirnya menjadikan abot-aboti si mayit lek disuwuni pertanggungjawaban karo malaikat. Kuatir malaikat takon blabake sapa? Ngono, Bu. Ora kanggo melu ke kubur.
Tapi nek sing terlanjur ke kubur ya wis nggak mau usah dibubrah kuburane. Nek dibubrah kuburane malah mayite kaget. Ngopo? Mundut bapak malah padu karena mayite repot. Sing pun ke kubur nggih pun nggak jadi masalah. Cuman ini adalah satu peringatan, Bu. Bahwa anak yang masih sugeng tesi urip betul-betul memperhatikan bahwa orang tuanya bakal maut setelah meninggal dunia, jenazahnya pun tetap dirumati dengan syariat Islam. Anak kepingin tiang sepunya betul-betul antuke sedo dipun tampi wonten ngarsanipun Allah sedo dalam keadaan husnul khotimah. Karena sampai detik hari ini mayit-mayit ruh tenggene kuburan sami ndonga. Apa doanya mayit? Doanya mayit, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ya, dinten sedaya ruh-ruh jenazah tenggene kuburan donga. Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak turunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan sing padha ahli ibadah. Ono mayit sing padha teng alam kubur ndonga supaya anak turunane dadi wong sing rajin ibadah. Lho kok ono ahli waris ziarah mari kuburane wong tuane kok malah takon nomor togel. Gak habis fikri saya. Ya pikir kok kelakuan di luar nurul itu, Bu. Ya nalar. Mula sing tesi urip yo ndonga, sing sampun sedo tetep donga. Mung bentene kalau manusia masih hidup berdoa, ada kesempatan doanya diijabah oleh Gusti Allah. Tapi antuke donga setiap doanya dapat ganjaran. Benten kali yang pun sedo. Ketika berdoa, wong sing ning alam kubur donga kali Gusti Allah ada kesempatan untuk diijabah, tapi setiap doanya tidak mendapatkan ganjaran. Lo tiang sepuri kalau sugeng ada sama bulurah titip pesan nang kula. Bulurah kagungan putri semata wayang ingkang sakmenika alhamdulillah, Bu, ketampi wonten fakultas kedokteran bulan depan mau sampun koas. Alhamdulillah. Tiang sepuh antuk nyekolaken putra-putri gak ngarep-arep derajatnya anak, gak ngarep-arep bandane anak. Sing diarep-arep saking tiang sepuh adalah anak ingkang sami padha ndonga kali tiang sepuh, basa dados lare ingkang bekti kali tiang sepuh. Mula nikilah pentingnya anak-anak kita kon padha ngaos. Orang punya ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji. Sing sepuh rasa basa karo sing enom. Kan muktadul hal. Sing enom kudune basa karo sing sepuh memberikan pengarahan karo sing enom. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha Kul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah Al-Malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Lamun mampu lunga haji aja lali sing dinafkahi. Lunga haji cukup donga siji maslahat tangga aja nganti lali. Sareng la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Lamun mampu lunga haji aja lali sing dinafkahi. Lunga haji cukup bunga siji maslahat yatim aja nganti lali. Irfan la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah
pesan amin. Ya Allah, mergo lagi sibuk dahar tales saka Pak Bupati nggih Bu nggih. Ya serah bapak karo dahar tales kali ngucap amin. Ulangi. Balerejo desane berkah, Ibu Lurah ahli ibadah, minum jamune cengkeh, lurahe ayu gelange nek ana tanggane kok kaparingan nikmat ya sugih motore peceki gelange kathah jenengan seneng mboten? Estu nek pancen remen seneng bingung kok ana tanggane gelange kathah jenengan ngendikan oh gelange akeh anu celengan celengan oh gelange kathah nu putrane ya kathah sing bareng kuliah karo tim pesantren nomor kali MTS karo mondok nomor telu nembe mlebet MI pantesan gelange kathah mbok sewektu nek butuh data iso didol dhisik oh celengan celengan mula sing dados petani gak usah cilik ngati lan sing jenenge wong duwe pangkat yo ternyata niku adalah ujian saking ilahi Rabbi. Pramila maaf mau kula sampun nyebataken anak niki ngajine sampai jam 1 subuh kan? Ibuke kuat. Ngaji sampai jam 1 subuh kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibuke kuat, aku ra melu-melu. Yo nafsi-nafsi. Salen niki kata sing ngawase teng petengan, kula kuwatir kula lagi ngaji serius kok ditinggal ngantuk. Yo ngantuk sih nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang pluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene duwek. Gedang pluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangan karo pinter jenengan Bu. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Dados tiyang kagungan jabatan yo gede pertanggungjawabane. Kula wingi ditawani nyalon DPR RI Pak Bupati Bu Lurah. Kula ditawani ke nyalon DPR, kula angkat tangan. Soale bukan ranah saya. Apalagi nyalon DPR, mau nyalon kepala desa mawon kepingin tambah dados 9 tahun. Tapi dereng ketok palu nggih. Dereng. Tapi yo kepingin 9 tahun. Ya Allah. Yo entah 6 tahun ataupun 9 tahun. Sudah atau belum diketok palu, kita berdoa mudah-mudahan para bapak ibu kepala desa, khususnya ibu kepala desa Balerejo dados pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim. Amin Allahumma. Dados lurah kudu rajin ibadah. Sing dadi polisi anggar menteng kelek ning tengah giling hati-hati malaikat saben detik mentelengi. Sing dadi tentara ingat dunia sementara. Sing dadi camat ojo camat comot. Sing dadi bupati segala janji-janji wajib ditepati. Pak Bupati dados pemimpin umat manusia sak ngalam jagat raya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados pemimpin umat manusia sak ngalam jagat raya modalnya 1 juta. Pinten Bu?
sejuta, setia, jujur dan nyata. Beda nyalon lurah Balerejo apa melek nyalon Bupati Madiun. Modale semiliar. Pinten? Semiliar. Jalaran sing milih jaluk dibayar. Kula dicalonaken DPR RI nolak kula Bu. Dados pemimpin iku modale kathah. Kula dados DPR niku yo non sewune. Kalau ada DPR di sini Dewan Perwakilan Rakyat, saya jadi DPR dari tahun 95. Karena nek DPR sing teng Senayan niku Dewan Perwakilan Rakyat, nek kula niki DPR durung payu rabi. Kok masa iya? Gak percaya Pak? Ya Allah, niki masih ting-ting dan tong-tong niki Pak. Bisa naik lo 17 tahun durung payu rabi, bukannya nggak laku ya, sorry hello. Ini ngantri yo pirang-pirang. Cuma 17 tahun kalau niki dereng payu rabi sebab belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Karena banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Tidak, orang usah jodoh-jodoh nih. Gak usah merebut peran Tuhan. Apa oleh jodoh-jodoh ke? Nek sampai pernikahan dijodoh ke karo netizen, nek ono cerai pegatan apa netizen tanggung jawab? Kan mbok pilih, jangan-jangan berjodoh, jodoh kok jangan-jangan. Bojo niku adalah untuk sehidup semati, sampai tekan akhirat iku disuni bertanggung jawab kok jangan-jangan. Rasah melu campur. Misalnya 17 tahun kalau niki durung payu rabi karena tesi senang sinau lan tesi dadi santri. Ono santri sing cepet payu rabi, tapi ono santri durung payu rabi. Nek santri sing cepet payu rabi niku mergo manut karo bunyai. Biasane lulus saka pesantren yo jodone alumni kono-kono bae. Tapi nek santri durung payu rabi bukan gak manut karo bunyai, tapi santri sing durung payu rabi karena ngendikane Mbah Kiai, santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi di masyarakat. Puas. Salu ala Nabi Muhammad. Wong sugih kita tanggung jawab gede, apalagi seorang pejabat sing jenenge sugih niku memang bukan wajib fardu, tapi sugih niku ya perlu. Mula dadi petani pun ya petani sing sugih, petani sing sukses. Sebab napa? Ternyata wingi nang Washington DC, Amerika Serikat, para petani di Amerika Serikat padha demo. Apa kata petani Amerika Serikat? November's not a country. Bosok Cilacap asli niku. November's, kalau nggak ada seorang petani, maka not a country, tidak mungkin ada terjadi sebuah negara. Maka kenapa zaman sekarang anak-anak tidak mau menjadi seorang petani? Karena pertama, nggak punya lahan dan nggak punya sawah, nggak duwe tegalan, betul? Yang kedua, petani niku kudu ulet, petani kudu prihatin. Wis tanahe pupuke larang, rumate susah, hasilnya kadang dijual payune, terkadang gak didukung sama pemerintah. Maka kalau ada petani kok sampai nun sewu nih gagal panen, ataupun nun sewu pupuknya mahal, ataupun solar biaya mekaniknya susah, itu perlu dipertanyakan di mana peran pemerintah. Tidak ada anak zaman sekarang yang cita-citanya ingin jadi petani, tapi ini jadi YouTuber ngono wis bongok-bongok kawit tau. Engke
kemudian jago ngono kuwi. Ya namanya YouTuber itu kan membuat konten. Dalam sing penting bayaran ngono kuwi. Bapak sing nambahi lho ya dudu aku. Konten itu dibuat oleh sang YouTuber. Idenya juga dari ide diri sendiri lah. Lah ini sing sama cangkemku. Ketemu mereka mau sing balik mau nih. Sing ceramah cangkemku. Sing mikir utekku. Sing disoting raiku. Lo dilebetakan tenggene channel YouTube. Saya nggak punya tim kreatif ataupun punya channel YouTube sendiri. Saya nggak punya. Kenapa saya nggak punya channel YouTube? Secara hemat saya mikir begini. Saya diundang oleh Bu Tri Susilo, Ibu Kepala Desa Balerejo. Beliau yang punya hajat. Walaupun yang ceramah saya tamu undangan di sini. Nah kok saya nyoting di acaranya beliau, berarti saya memanfaatkan hajatnya orang untuk buat konten saya sendiri. Menurut saya kurang etis menurut saya. Oh yang tepuk tangan mana gak kok? Lagi anak zaman selagi ini jadi beauty vlogger, terus selebgram, terus knalpot vlogger. Mungkin asal niki modelnya knalpot vlogger. Ono knalpot iki disorting dina-dina dilebokke YouTube. Ya Allah. Ya ora apa-apa, silakan. Yang terpenting adalah idenya dari sendiri. Niki memang zamannya zaman IT. Cuma kalau sampai lagi paring pirsa bahwa setiap sodakohnya petani niki marake sodakoh tinggi masyarakat. Kulo saged ngadeg kuat mergo iso ceramah kali tau kali setengah 10 nganti jam 1 mergo mau lebar mangan wong Indonesia niku nek enggak mangan sego jarene durung mangan gitu. Sego ki saka pantun, betul. Pantun senandur sinten? Petani. Pak Bupati saged dados pemimpin ingkang adil, mimpin maju dengan baik mergo kuat lebar wau sebab lebar karo Pak Bupati aja mangan. Dahar Mak, kok kesuwen niki yang jenengan sinoso anu kesuwen yo tetep ngagiatan ngono kuwi. Pak Banser iso ngadeg ngayayan ngrewangi dampingi mumpuni sampai pengajian tentang menika kuat tebar wau lebar mangan sampai panitia iso ngadakan pengajian semeriah ini mergo yo wau kuat sebab lebar mangan. Pak Presiden pun iso mimpin ganti adil yo karena ternyata kekuatannya saka dahar dari Pak Jokowi yo dari nasi dari padi sinandur petani, berarti petani sodako karo presiden. Tepuk tangan dulu dong. Sak nandur petani marake sodako, sak nandur petani marake nambah iman takwa, nambah nandur lombok cara mriki napa? Sami nandur capit terus kipasan caping. Tani neng ngucap ya Allah, aku sing nandur lombok, aku sing nyirami, aku sing mupuki. Lah kok iki wingi lombok warna ijo kok saiki mali abang ki sing ngecet sapa? Nek dudu panjenengan gak mungkin tuh Gusti ana lombok kok asae tenan model ngene. Kula niki urip ning bumi, ana langit begitu jembar ombo, kok ora ngambruki aku. Yo niki jenengan kita ingkang maha kuwasa. Sampai kula ndelok ana wit beringin, wite gedhe wae sak kutil. Tapi ana wit semangka, wite cilik, ternyata wae sak klopo-klopo. Adile panjenengan ya Allah. Coba menawi kok wit beringin wite gede, akare gede, wae kudune ya sak klopo-klopo. Lah tapi kok malah wit beringin wite gede wae sak kutil. Kutile sapa? Mumpuni. Malah jare ngarani mumpuni kutilan ya Allah. Ayune moblong-moblong ngene iki kok. Terene kekutilan. Fitnah. Tapi wit semangka wit cilik wae gedhe niki adile panjenengan Duh Gusti. Ana wong sugih durung mesti anake sugih, tapi ana wit semangka wit cilik wae gedhe anake wong larat malah dadi sugih. Nyatane wit semangka wit sak jentik, nyata
amalane wae sak klopo-klopo. Apa amalan semongko? Mau hidup di ladang gelem kudanan gelem kepanasan, justru semakin panas cuacanya semakin manis rasanya. Wih tepuk tangan mana nggak apa-apa ya Allah. Sampai wit semongko, wit cilik wae gede, kudune semongko ki sombong. Halo. Halo. Harusnya semongko ki sombong. Wite sak jentik, wae sak klopo, kudune dhek pamer. Nek dhek pamer, kudune tukulnya, tumbuhnya ke atas. Sombong kudune. Tapi semongko sadar diri. Kalau semongko hidupnya sombong kok tubuhnya ke atas, ya mestine semplak. Wong wite sak jentik, wae sak klopo, nek sombong tumbuhnya ke atas, tentunya semplak. Mula ternyata hidupnya semongko lesah, rendah hati, lemprak tenggene ladang sampai duwe oyot gak mau nemplok karo tanduran liya. Ternyata semongko wite cilik wae gede mergo amaliyahnya luar biasa. Ana semongko wite cilik wae gede seorang petani, putrane iso dadi bupati. Semongko. Bapak ibunya Pak Bupati seorang petani. Putrane petani iso dados kepala desa. Estri meneh. Balerejo semong. Putrane petani iso dadi DPR kathah. Putrane tukang becak iso dadi bupati wonten tenggene kabupaten ngen kula. Sampai wonten teng Jawa Timur. Insinyur Soeharto putrane tukang ili-ili banyu. Ili-ili ki cara piye mriki napa nggih? Dalan sam. Ya Allah sir disambung. Sambong. Oh sambong. Oh sambong. Tukang irigasi air. Sambong. Oh. Nek cara Cilacap ili-ili. Diwastani tukang irigasi kok ili-ili kan supaya banyune mili. Diwastani ili-ili, mriki sambong. Putrane tukang sambung dados presiden Insinyur Soeharto. Bahkan seorang pedagang tahu dagar yang dari kecil adalah seorang anak yatim piatu bareng agenge dados pemimpin umat manungsa sakalang jagat raya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari seorang anak yatim ternyata begitu luar biasa dadosaken menjadi betul-betul karena sejuta, setia, jujur dan nyata. Mula sing disuwuni teng masyarakat ibu kepala desa. Kalau semanten mawon sudah berkecimpung tenggene duniawi ra swasta, lajeng tenggene politik, sakniki terjun tenggene kepala desa. Pak insyaallah masyarakat niki nitip titipan amanah saking asanipun Gusti Allah bu kepala desa. Dititipkan kepadamu jabatan nomor 1. Engkau tahu harapan wargamu ingin jadi pemimpin amanah. Kenapa? Ya kan aku neng daerah Jawa Timur minimal kados ngono ibu lagune. Secuil tanah, sekoin rupiah, jangan pernah kau gadaikan amanah. Orang iso tiring ya mas, orang apa ngesuk meneh kalau ngarep. Ajane aku wis nyalon tenggene Dangdut Akademi kala wingi Bu, tapi teng daftar Dangdut Akademi langsung ditolak. Soalnya jare nek daftar Dangdut Akademi mbok sampai juara siji ngalah-ngalahna Lesti ngono ki Bu jare. Terus niki mergo ora iso melu Dangdut Akademi, dados isine ya santri kudune ngaji. Dan niki ngajine wis jam 11 Bu. Ya Allah. Halo
rong jam meleh. Nyapa, bau perjanjian kali Bu Kepala Desa. Kula niku minggahe jatah jam 09.00. Nek minggahe jam 09.00, mandhape jam 11, 2 jam ngajine. Minggahe jam 9:30, ya jam 11 mudhun. Oke, minggahe jam 10:30, jam 11 ya mudhun. Lah aku kan tekane gasik teng mriki. Jam 8 kula pun dugi mriki karena kula dijanji jam 9 naik ngono. Nah, bahwa aku matur karo Pak Sugeng. Pak Sugeng itu suaminya Bu Kepala Desa Balirejo. Pak Sugeng kula mangke minggahe gasik nggih. Lah kok Pak Sugeng tanglet begini, gasik-gasik karo panyangan di ngono Bu. Kita langsung nang kula, ki mboten teng pundi-pundi Pak Sugeng, ngaos teng kene dalem jenengan. Ora nek maksude ngajine kelongen kene ngopo? Ki mboten keng napa-napa Pak Sugeng. Soale kula niki kan bocah. Loh, durung payu rapi kan bocah, Bu. Bocah nek ngaji kelongen kuwi bahaya. Apa malah gake musim penculik, Bu? Lah bocah ngaji kelongen kuwi bahaya. Apa malah mau awan aku ora turu? Nek awan ora turu kan bengine rewel, Bu. Masalahe ngundang bocah yang ngono kuwi anan-anane. Kula gangsal dinten belum pulang ke rumah. Pun kawit dinten kala wingi sampai hari ini kula 3 hari berarti teng daerah wetan. Kula wingi teng Sidoarjo, paginya Rembang, bablasan wonten Madiun. Alhamdulillah kula teng Madiun menika pun kepanggih malah kali Bunyai Karisma Pak Bupati. Bunyai Karisma saking Madiun nggih. Kota Madiun apa Kabupaten Madiun? Kabupaten. Anje malah beliau menika sampun maringi oleh-oleh brem nang kula Pak Bupati. Nek alhamdulillah cuma informasi saja. Lah aku dadi Bunyai ora celamit aku. Sering kepanggih kali Bunyai Karisma karena Bunyai Karisma menika sering ugi pengawasan wonten ing Jawa Tengah. Malah kepanggih kala semanten langsung Masya Allah memang daerah Madiun sinoso seorang mubalighah kondang tetap akhlaknya atus Pak Bupati mangkene iki tetap kepanggihnya ya dongko-dongko ngene iki Pak Bupati kan kados niku mangkene iki Bu ya Allah jenengan iki harus bisa pun paringi teladan ingkang saking Pak Bupati ya kedah dicontoh. Inilah kami keluarga besar pemerintah Desa Balirejo yang mengadakan pengajian semeriah ini Bapak Sugeng dan Ibu Tri Susilo. Tepuk tangan dulu dong kangge Pak Sugeng Ibu Tri Susilo sakeluargi. Maka saestu beliau menika nyuwun pengaosan menika adalah dalam rangka idi pangestu. Sekedap ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun kadung kondur ngucap, lah nggak apa-apa balik dhisik wong aku rondo ngono jane. Sing kondur niku rondo Bu. Dados nuwun sewu panjenengan lungguh wonten mriki karena saestu kula mboten saged mimpin doa. Karena kula sanes nawaning, kula sanes ning, kula sanes putri seorang kiai dados kula mboten wonten mimpin doa. Tentu samangke doa dipun imami kalian Romo Kiai, kagem rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Balirejo menika. Ingkang kaping sepindhah Bapak Bupati matur nuwun sanget rawuhipun panjenenganipun Bapak Haji Mbing Bapak Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra ingkang alhamdulillah hadir kanthi langsung matur nuwun sanget dan kersa memberikan pengarang dan teladan bagi kami. Pak Forkom Pincang, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kebonsari, Pak Camat hadir langsung matur nuwun, Pak Kapolsek Bandar Ramil matur nuwun sanget, Ibu Kepala Desa Balirejo dan seluruh Bapak Ibu Kepala Desa Sekecamatan Kebonsari matur rawuhipun, Bapak Sugeng selaku Sohibul Bait matur nuwun sangat. Mudah-mudahan pengajian hari ini kita semua dipun tetapaken imane, dipun tetapaken islame, kita baik ihsane, pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi putra putri soleh solehah, keluarga ingkang ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Ibu Tri Susilo, Bapak Sugeng sakeluargi kaparan mawaddah warahmah sakinah, dados keluarga ingkang ahli ibadah, dados putra putri ingkang soleh solehah, ugi kaparingan putra ingkang qurrat ayun, kaparingan putri ingkang solehah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma
Sadaya padang dipapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Sasampune doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng wibadah lir kali saking sampai kala menapa lan saged panggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Sekowarap sibitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imam kalian romo kiai sumangga. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Doa tipun imami bapak kiai luhur rumiyin taqabbalallahu minkum.